Info witetela. Wae ngetok dene iki wis. Pupuke bleke petik. Hai, jangan nek. Nah, iki tumbuh tunas-tunas baru terus mari dipupuk anune petik. Hai, wakeh primbit. Oh. Mari dipupuk bleke petik, tunas barune padha tumbuh. Ayo lur. Kemana ya? Iki rembet gini lur. Iki sore iki sing gelem tumbuh iki ana iki lur, cilik kae. Oh, iki sore kok iki sing gelem ana serta pupuk iki bleke petik tumbuh. Ya mbacake long genyaan. Bisa pakai dene anune kae cabyange. Tela Papua daun lebar. Teko coye kae.